YouTube channel Kasma Ceka, turut melestarikan budaya bangsa. Ayo solang kerja bagus. Ayo ngerja bagus. Emosi kok kencana muda. Ayo ngerja bagus. Ayo bleh, tapi soalnya ayo gerja bagus, salah nong gerja bagus. Sing alon-alon cah bagus. Maju le.
Layang ngono. Ayo. Oh. Oh. Ayo blek solarno ciblek. Tuk ciblek dengan kubis. Ayo. Dutono kesatian mungkir cah bagus. Ciblek dengan kubis iki. Solarno le. Yo. Ayo blek.
Mustika Kencana Mudi. Blek semangat. Ayo Ger, ayo ditanjake bro. Ayo ditanjake cok. Beri tepuk tangan. Mustika Kencana Mudi. Ayo ayo ayo. Istimewa. Wayahe boleh boy alon sing ati-ati ger blek kendan awakmu. Kowe gandongan gedhe, kowe sapa jenenge ayo ayahmu? Heeh. Hai. Os. Mustika Kencana Mudi. Kadipaten Banjarang ini nebat Kadipaten Ponorogo. Lain menika Kaping Patih Pujangga Nopya Patih Pujangga Muda. Yo. Ngabiyantara menika Kadipaten Kedhi saperlu badhe nanggaraken kusemaning ayu desa Dalangit. Halo, awas. Raja Sakti Mandra Gunara tegas Bapak Palupandi sisane harido. Remet watone pokok selamat liyak watone pokok kecandang. Ayo ditanjake bro. Ciblek. Ayo. Ciblek sayap jenenge. Ciblek sayap. Urung sauto tepuk tangan. Konsentrasi bah. Ya, tutap baik pangestu.
meneh, Blek. Ayo. Ayo. Disambut nih, Blek. Ayo nih. Telah. Awas. Alon. Ya, Ger. Ya ngono. Terus Ayo. Ciblek saya. Loh. Pane wis lemes loh. Alah. Yo. Bocah tak berdaya, Bos. jenenge ciblek gendingan gubis. Oh, ciblek saya. Ayo nih. Labalah. Alon-alon ngono dah bagus. Ganoman bocil mesti kok kecono bedul. Piye to blek kenyang ae. Ayo blek urung sauto dhewe. Wayahmu salto blek. Ayo. Keripik gedang keripike telon titike dang watone rata. Alah, urung sauto. Laman tepuk tangane sautone kapan? Terus piye to blek, kon tepuk tangan to ora atraksi ya. Sautomu ki kapan? Kok kon tepuk tangan terus? Ya sauto dhisik bareng mau tepuk tangan. Lah ya ora cocok. Cocok ora bos lek ngono kuwi? Ora cocok. Lah dalah. Atraksi dhisik baru tepuk tangan. Kok tak tekokne Bapak Purwita ya ora cocok lek ngono kuwi. Kudune sauto dhisik keluar lagi tepuk tangan, lagi disawer ngono lho, Blek, kaya biasane ngono lho, Blek. Ora wing ngongkone salto, Her. Peh aku kudu gulung. Ambekanku gak kuat sumpah. Ambekan gak kuat. Lah sing ganong sapa? Wes, antang double ganong wae bayaramu nyang aku piye? Nah. Oh, Lho lah yo, ora wani wae serbaguna. mulai katung-katung bisa. Iki ban salto tepuk tangan. Heeh, ngono. Kok bareng ngono diuncali sawer. Umume iki ngono kuwi lek ning Saweran. Lek nek lor ning kidul niki Blitar garo. Blitar gawe biasane sing nyawer tuan rumah iki, mbuh. Lha iki sing nyawer iki sak desa iki sing nanggap. Nggih. Nah, tuan rumah Ngapunten iki sedaya panitia napa warga sing nanggap? Alah, sepangga. Piye? Panitia sinagap Blek, warga. ki mang panjake yo request yo urung teko. Apa? Kopi. Alah, ngono ngomong to. Lho lah Niki iya. panjake dereng diparingi kopi, Mas. Anu Blek, ki mang sing Apa? bengi urung teko. Lah Karo jajane. awan mang teko tapi gulone lalu. Iki ngomong to, Her. Iki ngomong gak apa-apa wis to. Aduh iki jujur. Aku sumpah mesti isin. kok kancane muda wong iki jujur kabeh. Jujur. Ora tau ngapusi. Nggih, Blek, niki bengi iki to. Hah? Penontonnya ujung kono. Ujung Idul, ujung lor. Lor. Alhamdulillah. Parkire mbludak. Iki lek ranggit nanggap MKM meh rugi arep di apa duite. Aku mau ditarik parkir kok. Lah iya, mosok ora titen to Mas nggo barongan aja Aku mau ditarik parkir. Kok ya ditarik? Iya. Mbok bayar. Kok yang untungnya wis dipapak karo Lah bos dalah. iki sing ngejar.
Mas ganteng iki lho. Nggih, ora apa-apa, sing penting kan Nah, wis dipapak. alhamdulillah Kok kene lancar lah, selamat. lancar, alhamdulillah lancar tapi Heeh. bah iki yo setidaknya yo piye lah kon salto wae yo. Ambekan gak kuat, Der. Ambekan gak kuat. Terusan gak kuat tau. Ambekane wis ora Gak kuat. kuat aku. Engko lek bagian sauto kon kancane. Apa nih? Lek sauto wayah sauto kon kancane, lek disawer kowe. Sono lah disawer aku kuat. Terus terang kok, alah salto, alah. Ngurung blek. Loh. Jajal sauto dhisik keluar engko lagi disawer. Jajal pisan yo. Heeh, pisane. Ora sik jad anu golek ada. Ada. Sik to. Lah urung Iki kena sik nyawer tok, kok sik tok. penggawa. Aku gak gampang ngapusi aku. Ya wis, MKM ngapusi apa enak to? Ora enak. ora enak. Wes samono cukup pisan. Kowe iya. Ya ada pakaian lah wi. Endi to ki mang panitiane kan renek sing ning jero blas warta aja omong-omongan. Ora Nggih, pundi niki panitiane pundi? panitiane cek repot ngurusi parkiran. Lah iya panitia ning parkiran kono kabeh Kita Mas Il. didum. Mas Il. Mas, loh, bos, ya ngene wis ande. Wis ngene. Anu le, kowe kerasa kecil elek cah cilik kerasa Sakmene. kecil. Halah. Tapi nggo timbo kuwi ya apa kuwi? Wis lho. Nyapa? Wong loro mbok pateni neh. Oh. Lah, sing lucu kowe. Kene pangan dagel pangga gawe entuk saweran. Apa nih dibagi telek, dibagi telek. Nganu blek, Bopek dhewe mau. dibagi doa, didongakne Tak kowe. kono piye? Ulan dhek iki lho bopek dhewe. Jangkrik. Pegel aku. MKM main ngetan kene lho bopek dhewe. Iki kan ya enak. Apa nih? Bocah iki ya enak kae. Yo iki jenenge itu wih. Heru trot iki to. Lali Awakmu ning mburi lho trot. mendapat julukan baru kan. Iki gantian le. Mas Sesi langsung sampean. Ojo mbok slunduk ngono lho ojo. Aku wayahe sing tuwek, ganongan tuwek le. Nah, Ganongan tuwek wayah tampil sayek. saya tuwek sampe ra payu. Anu blek, kowe nyolot tuwek, kowe nyolot Nunggu dhisik, Adi Brono. Nunggu. Rada minggir. Beh, wong loro padha lho, kambine Adi ya padha lho ya. Adi gak kudu gawe kalah. Nah ya ngono. Aduh ya wegah-wegah kalah. Meskipun dhek gawe sakmene, Adi sakmene gak apa-apa. Cukup. Loh. 50 lah lurahe rene ra apa-apa lah 50. Ora rene ya. Ora rene to. Blek ki mang Pak Lurah ya jeneng kene lho blek. Do tenan ra iki. Disawer ora, sawer bacaan aku saltu gak disawer. Oh ngapusi ya. Blek jajal kowe sauto wong kok ben disawer Pak Lurah. Pak Lurah mah jeneng kene. Tenan ya? Heeh. Asmane sinten? Pak Lurah sinten? Aku ya lali jenenge. Wih, sedikit catatan kono malah nyakut. Pak Lurah Agus. Pak Agus. Oh. Tenan apa ora koyo. Omahe ndi? Odo. Ojo kleru lho. Sik, odo. Dilon to. Urung apa-apa lho, Dilon. Urung apa-apa. Jangkrik. Wes kowe kalah lucu blek, kowe nyolot tuwek nyolot ora lucu. Nyelot gendeng. Dilon. Ha, kuwi lho. Le meduna le, ubengna le engko ben bek. Lah dalah. Aku mudun ora oleh iki aku tak Wes, Tin, kowe ning isoro tak senengi salto. Ora apa-apa. Kowe cacil-cil iki, cacil-cil dhuwur. Dhuwur. Gantian. Gesing-geding ngalah. sing tuwek ngalah bos jarene. Nek sing tuwek butuh duit Iyalah ya Allah, andul. Jan cintakne cacil-cil to iki. Wes kalah pamor we blek bengi iki. Andul, kamu andul, wis jauh wis. Aku. Iki ibarat anake pedet iki lho, anake pedet. Wes ning dhuwur. Tin ngisor. Lah kalau mboke digawani timbo malan. Lek kompromi ning mburi karo mboke yo.
Lho lah iya. Andul. Wes. Lugo, lugo. Le, lugo lo. Lugo. Wes tuyule pucul kabeh. Sing satu aku, caloro nggo dhewe. Samene kancane urung. Kancane urung. Ayo blek. But gawe lur. Ayo. Lo. Ciblek saya. Wes tangga kae. Lo, awas. Lo, bocah cilik iso metu, Blek ora iso metu. Lah kalau Blek, bocah iso tekan jaba, kalau Blek lah ada tuyule ucul. Wes, Ciblek kalah pamor. Kowe ora apa-apa Blek, saentuke Blek. Iki mau teko panitia iki jarine wayange MKM gale metu. Metu kok ngene. Lho, kuwi sing dewasa, anak kecil lho. Dewasa piye iki? Jarine iki MKM lamane kene gale metu kalangan. Kan dikira tawuran. Lah iki. Oh. Hei! Lah kancamu ngene njaba iki. Hei! Beh, dan cacangkring. Iki bandengane urung teko, pedete wis metu. Iku wayah barongan wis ora disambar. Entek. Ya gantian to, bisa gantungan lho bangga bandengane. Alah saya alhamdulillah disyukuri 2000 disyukuri gak apa-apa. Wis. Juga to dhewe piye to Pak Pur? Lah wis ngene Her. Pokoknya kok joget ganong ngatan juga saweran aku piye. Sing ndi sing ganong? Pak Pur. Pak Pur dua-duanya. Pak Pur Wito kabeh iki. Lho etan karo kula ning pangga iso ganong to. Ngenyek to.